Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qaula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barokatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul makfudoti minal asma'i. Babul makfudoti utawi iki iku bab mertelaake kang diwaca jer minal asma'i saking pira-pira isim. Al makfudotu utawi pira-pira isim kang diwaca jer iku salah satun ana telu. Rupane sing nomor siji makfudun isim kang diwaca jer bil karfi kelawan kuruf. Sing nomor loro wa makfudun lan isim kang diwaca jer bil idhofati kelawan idhofah. Sing nomor telu wa tabiun lan isim kang manut lil makfudi maring lapat kang diwaca jer. Fal makfudu mongko utawi isim kang diwaca jer iku bil karfi kelawan kuruf. Wa utawi al makfudu bil karfi iku ma lafat yukfadu kang diwaca jer apa ma bimin kelawan kuruf min wa ila lan kuruf ilah wa an lan kuruf an wa ala lan kuruf ala wa fi lan kuruf fi wal ba'i lan kuruf ba wal lami lan kuruf lam wal kafi lan kuruf kap wa kata lan kuruf kata wal wawi lan kuruf wawu wa ta'i lan kuruf ta wa rubah lan kuruf rubah wa mut lan kurub mut wa mungdu lan kurub mundu. Fasabatu mongko utawi kurub jer kang ana pitu al ula kang kawitan iku tajuru ngejirake apa asabatu ad-dhahira ing isim dhahir wal mutmaro lan ing isim domir. Nakwu mingka wa minukin. Umpamane contoh surat Al-Ahzab ayat 7 mingka saking sira wa minukin lan saking Nabi Nuh. Contoh surat Hud ayat 4 ilawahi marji'ukum. Ilawahi iku tetep namung maring Allah marji'ukum utawi bali sapa sira kabeh. Contoh surat Al-Insyiqaq ayat 19 latar kabuna tobakon antobakin. Latar kabuna yakti ngamba temen sapa sira kabeh. Yakti ngalami temen sapa sira kabeh. Yakti kasusun temen sapa sira kabeh. Tobakon kelawan tingkatan siji, antobakin saking tingkatan liya. Contoh surat Al-Bayyinah ayat 8. Radhiyallahu anhum wa radu an. Radhiya mugi-mugi paring ridho sapa Allah anhum saking alladzina amanu. Wa radu lan ridho sapa alladzina amanu anhu saking Allah. Contoh surat Al-Mu'minun ayat 22 wa alaiha wa alal fulki tu'malun. Wa alaiha lan ing atasi ibil unta wa alal fulki lan ing atasi prau tu'malun ditumpakake sapa sira kabeh. Contoh surat Ad-Dariyat ayat 20 wa fil ardi ayatun wa fil ardi lan iku tetep ing dalem bumi ayatun utawi pira-pira ayat. Contoh surat Az-Zukhruf ayat 71. Wa fiha matastahil anfus. Wa fiha lan iku tetep ing dalem jannah swarga ma utawi barang tastahi. Tastahi kang kepengin hi ing emah apa al anfusu pira-pira awak-awakan. Contoh surat An-Nisa ayat 136. Aminu billah. Aminu padha iman sapa sira kabeh bilai kelawan Allah. Contoh surat Al-Isra ayat 107. Aminu bi. Aminu imano sapa sira kabeh bihi kelawan Quran. Contoh surat Al-Baqarah ayat 284. Lillahi ma fis samawati. Lillahi iku tetep keduwene Allah ma utawi barang fis samawati kang ing dalem pira-pira langit.
Contoh surat Al-Baqarah ayat 116. Lahu ma fis samawati, lahu iku tetep keduwene Allah. Ma utawi barang fis samawati kang ing dalem pira-pira langit. Wasab'atu utawi huruf jer kang ana 7 al-akhiratu kang akhir. Iku taktasu. Ngususake apa asab'atu bidohiri kelawan isim dohir. Walatat kululan ora manjing opo asabatu alal mutmari ing atase isim domir. Faminha mongko iku setengah sangking asabatu ma utawi huruf jer layak tasu kang orang ususake opo ma bidohirin kelawan isim dohir biainihi kelawan kahanane isim dohir. Wawa utawi ma layak tasu iku al-kafu huruf kaf wa kata lan huruf kata wal wawu lan huruf wawu nakwu wardatan kadihan. Umpamane contoh surat Ar-Rukman ayat 37. Wardatan iku koyok kembang mawar kang aban. Nakwu wardatan kadihan. Umpamane contoh surat Ar-Rukman ayat 37. Wardatan iku koyok kembang mawar kang abang. Kadihan koyok kunyit kang abang. Wajaidun kal asadi. Wajaidun utawi zaid iku kal asadi koyok singo. Wakotat kululan terkadang melebu apa huruf kaf alat domiri ing atas isim domir fi darurati syi'ri ing dalem darurati syair. Wanakwu kata matla'il fajr. Lan umpamane contoh surat Al-Qadar ayat 5. Kata matla'il fajri hingga metune fajar. Wa qaulihim lan ucapane wong Arab. Akal tu asama kata ru'sia. Akal tu mangan sapa ingsun asama kata ing iwak. Kata ru'sia sehingga sirai sama biljari kelawan kewaca jer apa lapat kata ru'sia. Wanakwu wawahi warrukmani lan umpamane contoh lapat wawahi demi Allah warrukmani demi endat kang welas. Wa minhalan iku setengah sangking asabatu ma utawi huruf jer yaktasu kang ngususake apa ma bilahi kelawan lapat bilahi kelawan lapat Allah maksudnya ngono ya. Bilahi kelawan lapat Allah. Warobi lan lapat robi mundufan kang dimundufake apa lapat robi lil kabati maring lapat Ka'bah. Auliya ilmu takalimi utawa dimundufake kelawan huruf ya mutakalim. Wawa utawi mayak tasu iku atau huruf tak nakwu tawahi. Umpamane contoh lapat tawahi demi Allah. Wa tarobil Ka'bati demi pangerane Ka'bah. Wa tarobi demi pangeran ingsun. Wanadaro lan longko opo tarukmani lapat tarukmani demi dat kang welas. Watakayatika lapat watakayatika demi urip siro. Wabillahi taufiq wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.